Ibu-ibu mau dibawa kemana nasib anak-anak panjenengan kalau panjenengan bawa? Buat apa itu? Hah? Ya, makanya para kiai siap-siap pensiun pados acara lintu, nggih. Bayangno, wong ngaji iku jere lek Jumat prei. Nyatane awake dhewe ora prei, malah biaya tekan kene. Eh? Pokok putra panjenengan duwe tata krama sing apik. Insyaallah di masa tua dan besok setelah panjenengan meninggal, panjenengan akan bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah man istafahu wajtabahu linubuwati wa risalah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum hudatul ummah. Amma ba'da, la hawla wa la quwata illa billah. Para masyayikh, para kiai, para bini sepuh, wabil khusus ibu kawula Simbah Nyai Lailatul Badriyah Jazuli, Sahibul Bait Mas Kiai Afandi sekeluarga, para wali santri, para hadirin hadirat lan bolo-bolo sing sami tasyakuran wonten dalu punika. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged pepanggihan, mugi-mugi estu-estu dados pepanggihan ingkang dipun ridani kalian Allah Ta'ala, wonten gina lan faedahe, lan sing paling penting mugi-mugi dipun catet dados silaturahim sing makbulah indallah Subhanahu wa Ta'ala. Kula dipun timbali wonten dalu punika sejatose nggih pripun ngoten, namung keranten beto-beto Mbah Nyai Bad kula nggih malah wedi kualat. Garai ternyata cepu niku tawabeh. Kula kinten cepu niku celak sak mantune Ngawi nen prasan kula. Ternyata sak bare Ngawi niku jek waduh. Tapi mboten napa-napa, ternyata mbasan kula dugi mriki. Ternyata kula nembe paham lek niki wau istilahe hataman utawa wisudane rencang-rencang sing sami nyekapaken anggene tahfidzul Quran, anggene ngapalaken Al-Quran. Mugi-mugi estu-estu dados apalan ingkang barokah, apalan sing manfaat, lan muga-muga dipun paringi pitulung kalian Allah Ta'ala njagi sak sae-saene. Syukur-syukur mangkin kados wau dipun dawuhaken wali santri, estu-estu saged ngamalaken napa ingkang dipun apalaken sak maksimal-maksimale. Panci kula lan panjenengan sedaya kedah sama-sama menyadari bahwa memang tanggung jawab kita terhadap pendidikan anak-anak kita, khususnya pendidikan yang bersifat diniyah menika adalah satu keharusan, satu kewajiban yang memang harus kita pahami dengan baik. Napa malih situasi pun kados ngeten iki di mana kadose ngaji pun boten patek menjadi idaman. Anak bisa ngaji, anak punya kemampuan ngaji menika mboten sebagai harapan dan cita-cita orang tua. Yang penting bagaimana anak ini kemudian memiliki masa depan yang bersifat duniawiyah, memiliki masa depan yang bersifat mudah terkait finansial. Siapa tahu atau malah syukur-syukur bisa membantu orang tua. Itu menjadi sebuah harapan dan cita-cita orang tua. Alhamdulillah, perlu sangat kita syukuri. Kados panjenengan-panjenengan kemudian masih memiliki kepedulian, kesadaran bahwa sing paling penting piye amrih anakku iki selamat. Lan aku dadi wong tua ya melu selamat. Mergo kane kadung kene dawuh ku anfusakum wa ahlikum nar. Ku anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun hiladun shidad la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Bahwa keselamatan mereka semua ini benar-benar menjadi tanggung jawab kita. Bahwa masa depan mereka di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini sangat ditentukan oleh bagaimana kita menatanya. Mergo kullu mauludin niku yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisani. Bahwa setiap anak itu pada dasarnya punya potensi untuk menjadi anak yang baik, punya potensi untuk menjadi anak yang sesuai dengan apa yang diridhoi dan dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Permasalahannya kadang-kadang kita sebagai orang tua lupa bahwa kewajiban masing-masing dari kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak lain tidak bukan hanya semata-mata untuk beribadah ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa kaifa na'budu rabbana wa nahnu jahilun. Bagaimana kemudian kita bisa beribadah kepada Allah kalau kita kemudian tidak memiliki perangkatnya? Kita tidak tahu bagaimana cara beribadah kepada Allah Ta'ala. Padahal beberapa ulama kita mengatakan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Semua orang yang mencoba beribadah ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tapi tanpa dilandasi dengan keilmuan, pasti semua amalnya sangat sulit untuk diterima oleh Allah Ta'ala. Bahkan yang lebih buruk adalah apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qarafi, man abadallaha bijahlin kana ma yufsiduhu aktsara mimma yuslihuhu. Orang yang mencoba beribadah kepada Allah tapi tanpa landasan keilmuan yang cukup, maka outputnya, maka hasil ngajinya atau hasil ibadahnya ini akan jauh lebih negatif. Apa yang ia tampilkan setelah ia beribadah ini adalah hal-hal yang tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya ngaji ini penting banget. Di antaranya adalah nggih kaya tahafudz ngeten iki, kaya ngapalne Quran. Sajane kados kula barang ngeten iki mboten sah iso dadi kiai. Sebab mboten hafal Quran. Lho nggih, Pak. Saestu niku. Bahwa malam yahfadzul Quran wa lam yaktubil hadis. Menika la yuktada bihi. Wong iku nek ora hafal Quran dan tidak punya banyak catatan hadis, orang ini tidak cukup untuk kemudian menjadi panutan kita. Makanya dek terus kiai-kiai kita kemudian atau orang-orang yang kita tokohkan kemudian tidak begitu banyak memiliki hafalan hadis, tidak memiliki cukup pengetahuan terkait masalah Al-Quran, yaitu saya pikir sangat berat untuk kemudian kita jadikan panutan. Nggih muga-muga bolo-bolo sing sami ngaos wonten menika pondok estu-estu bakale dipun tata sak sae-saene kali Allah Ta'ala untuk kemudian menjadi panutan panjenengan sedaya. Sing paling penting muga-muga ngajine bolo-bolo niki, ngajine rencang-rencang niki estu-estu dados jariyah panjenengan kados wau ingkang dipun harapaken wali santri. Kula kinten wali santri wau pun cekap kathah. Dawuh niku pun cekap kathah, artinya sudah sangat cukup. Sing paling penting wali santri masing-masing punya kesadaran yang sama, punya keyakinan yang sama akan bagaimana mendidik anak-anaknya, akan bagaimana mengarahkan anak-anaknya. Lho saestu, Pak. Karanten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ndhawuhaken, ya ma'syarul muslimin, wong-wong kabeh. Man razaqahullahu waladan fa'alaihi bita'dibihi wa ta'limih. Nek sampean-sampean sok diparingi putra, diparingi keturunan kambe Allah Subhanahu wa taala, maka yang harus kamu lakukan adalah ta'dibihi wa ta'limihi. Sampean kudu menyempatkan diri, kudu noto ati piye amrih sampean iso mulang adab lan iso mulang ngaji putra-putra sampean. Fa inna man addabahu wa 'allamahu razaqahullahu syafa'atah. Karena kesiapan panjenengan nak mulangi adab, mulangi tata krama dateng para putra, kesiapan panjenengan untuk mulangi ngaji dateng putra-putri panjenengan itu adalah sebuah potensi yang sangat luar biasa. Panjenengan mendapatkan kemudahan di hadapan Allah mergo pitulunge putra-putri panjenengan. Tapi wa man tarakahu jahilan fagana kullu wizrin amilahu alaihi. Tapi niki nek adik-adik niki kemudian atau putra-putra panjenengan biarkan begitu saja, ora tau mau ulang tata krama, ora tau mau ulang ngaji. Apapun kesalahan yang mereka lakukan, nuwun sewu, kita sebagai tiang sepah selalu akan mendapatkan masalah. Artinya kabeh dosane anak niku kabeh nggih ditransfer teng kita sebagai penyumbang utama. Penyumbang utama kelakuan-kelakuan buruk yang dilakukan oleh anak-anak kita. Makanya kalau ada orang berkelakuan buruk, tolong pertama kali yang dilihat itu orang tuanya, jangan anaknya. Karena itu memang hakikate niku kesalahane wong tua. Kesalahane wong tua. Pertanyaannya adalah, apakah kemudian kita ini juga ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala punya kemampuan untuk mulangi adab, mulangi ngaji anak-anak dhewe? Apakah kemudian kita ini kebetulan ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala? Pengen aku kena lampu lho malah ra iso ndelok wong seneng ratan. Patenono Pak. Lampune iki lho, lampu iki lho patenono gak apa-apa. Sampeyan arep nyapa? Ah, patenono gak apa-apa. Aku malah koyo omong-omongan kambek kursi. Lho. Ah ngono lho Pak, wasip ya wis. Nah, ngene lho kan bahagia ngene. Tidak semua dari kita kemudian punya kemampuan untuk nakdib, untuk mulang putra-putra kita. Saestu niki. Nggih nuwun sewu, Pak. Ampun toh jenengan, kula mawon marai anak kula nggih mboten ngatasi, Pak. Mulang anak kula nggih mboten ngatasi. Saestu niki. Kula niku ngarahni anak kula men mboten saged. Kula mboten gadah kemampuan kados tiang sepah kula, paman-paman kula. Ngantos Mbah Nyai Ibad untuk kemudian. Lho kula niku ket alit sing ngopeni Mbah Nyai Ibad. Mboten tiang sepah kula piyambak, mergo pancen wong tuwa niku kadang-kadang pancen rapate iso nyontek anake dhewe. Wong tuwa iki pancen kadang-kadang gak duwe kemampuan nambani anake dhewe. Noto anake dhewe, nasihati anake dhewe. Wong kadang anak niku dinasihati wong tua malah bergudul. Tapi dinasihati wong liya kadang malah mlebu. Lah kalau memang panjenengan punya kemampuan mulang datang putra-putri panjenengan piyambak, monggo. Tapi kalau tidak, maka jangan sampai telat panjenengan untuk kemudian mondoaken putra-putri panjenengan. Bahkan Kanjeng Nabi ndawuhaken mana hala walidun waladahu nahlatan afdhala min adabin hasanin yufiduhu iyyah au jahlin qabihin yakufuhu anhu au yamna'uhu minhu. Jenengan nek diarani wong tua sing gati kalih putra, jenengan kalau memang mau dipandang sebagai orang tua yang paling sayang dengan anak-anaknya, maka yang harus panjenengan lakukan adalah melakukan pemberian terbaik. Dan tidak ada pemberian terbaik kecuali memastikan pendidikan-pendidikan keagamaan anak-anak panjenengan menika tercukupi dengan baik, dan juga menghindarkan mereka semua dari hal-hal tolol yang mungkin menyebabkan mereka akan sial di masa-masa yang akan datang. Itu adalah hadiah terbaik. Hadiah terbaik itu bukan berarti jenengan kudu nukokne sepeda motor misalnya, Nukokne apa ta apa, baju yang bagus atau apa, tidak. Tidak. Tapi bagaimana putra-putri panjenengan ini benar-benar terisi secara keilmuan dengan cukup dan dalam prosesnya mereka semua memiliki adabiah yang baik. Wah, niki pun hadiah terbaik. Man adzaba waladahu shaghira surra bihi kabira. Pokok putra panjenengan duwe tata krama sing apik, insyaallah di masa tua dan besok setelah panjenengan meninggal panjenengan akan bahagia. Tapi nek mboten nggih nasib, Pak. Karena anak apik napa mboten niku asli, apa jere awake dhewe, Pak? Anak kita ini baik atau tidak itu semuanya murni karena kita sendiri, Pak. Kula niku teng pundi-pundi pun matur bahwa asobi niku inilah kenapa harus ndak boleh telat nih. Ndak boleh telat panjenengan mondokaken putra. Aja sampai putra panjenengan sudah sangat berpengalaman kemudian nembe jenengan pondokaken. Wah, ilang tok kuwi. Brusut tok kuwi, positif nih. Bagane dawuh Imam Ghazali, as-sabi niku amanatun inda walidayhi. As-sabi amanatun inda walidayhi. Anak-anak kita itu adalah sebuah tanggung jawab yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada kita sebagai orang tua. Wa qalbuhu niki jauharatun nafisatun syadijah. Wa khaliyatun an kulli naqsi wa surah. Pikirannya, hatinya menika adalah sebuah hal yang sangat istimewa tapi sangat mudah rusak. Jauharatun nafisatun syadijah. Barang istimewa tapi mudah rusak, mudah pecah, mudah retak. Wa khaliyatun an kulli naqsin wa surah. Wa khaliyatun an kulli naqsin wa surah. Masih sangat siap untuk kemudian kita warnai apa saja karena masih kosong, Pak. Khaliyah maknanya sepi, kosong, kosong. Wa huwa qabilun likulli ma nukish wa ma'ilun likulli ma yumalu bihi ilaihi. Qabilun likulli ma nukish wa ma'ilun likulli ma yumalu bihi ilaihi. Monggo panjenengan warnai apa saja. Kalau panjenengan kasih contoh baik, insya Allah mereka akan menjadi anak-anak yang baik. Ketika panjenengan kasih contoh sebaliknya, insya Allah mereka akan tumbuh kembang sebagaimana apa yang ia lihat dan apa yang ia dengar. Makanya fa in ulima al khaira, fa in uwida al khaira wa ulima, fa in uwida al khaira wa ulima nasya'a alaihi wa sa'ida fid dunya wal akhirah. Fa in uwida al khaira wa ulima nasya'a alaihi wa sa'ida fid dunya wal akhirah. Kalau putra-putri panjenengan ini kemudian panjenengan biasakan hal-hal yang baik, uwida dan adatake dibiasakan hal-hal yang baik, apa yang ia dengar sesuatu yang baik, apa yang ia lihat adalah hal-hal yang positif, nasya'a alaihi, dia akan tumbuh seperti itu dan potensi keberuntungannya fid din wa dunya wal akhirah sangat terbuka. Wa sa'ida fid dunya wal akhirah wa syarakahu fi sawabih menika abawahu wa kullu muallimin lahu wa mu'addib. Semua hal baik yang mereka lakukan menika pahalanya pasti akan dibagi, akan dirasakan oleh kedua orang tuanya dan juga siapapun yang pernah mengajarinya hal-hal yang baik. Wa syarakahu fi sawabi abawahu wa kullu muallimin lahu wa mu'addib. Pokoknya kabeh kumanan. Tapi wa in awida asyara wa uhmila ihmalal bahaim. Kalau putra-putra panjenengan biarkan sing penting pokoknya lemu, sing penting waras, sing penting urip. Sebagaimana panjenengan ngerawat, merumat, membesarkan sapi, kebo, wedhus, nggih. Wa uhmila ihmalal bahaim, pokoke gedhi, pokoke gedhi, pokoke gedhi, pokoke lemu. Nggih. Syakia wahalak, syakia wahalak. Pasti kita hanya akan menunggu Waktu di mana dia akan sial, di mana dia akan hancur, dan pasti kita juga merasakan itu. Wa kanal wizru ala raqabatil qayyim wal wali alaihi. Dan semua dosa yang dia lakukan kembali kepada kita. Kembali kepada kita, Pak. Kembali kepada kita. Maka daripada itu bersyukurlah kehadirat Allah Subhanahu wa taala kados panjenengan kok ditakdir putra-putra panjenengan purun ngaji, purun mondok, purun di pondoknya, purun tidak ngaji. Mugi-mugi wonten pondok niki estu-estu pikantuk ilmu sing manfaat, ilmu sing barokah. Dan anak-anak kita benar-benar menjadi anak-anak yang akan menjadi jariah kita di masa-masa yang akan datang. Terus saya itu, Pak. Anak niki aset terbaik kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bukan urusan duniawi. Kadang-kadang kula sering matur bahwa acap kali orang tua melihat kebaikan anak yang jenengan nek takoki seneng pundi, jujur mawon nih. Niki mumpung penak-penakan niki, mumpung bawane rada gerimis nih. Seneng pundi putra panjenengan mantun keng pondok selama setahun penuh, kemudian pulang jam 3 malam, jam 3 malam, tahu-tahu jenengan inceng kamare, moro-moro dhek salat, mujahadah dengan penuh tangis, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kambek. Ini jujur-jujuran mawon. Putra panjenengan sudah setahun tidak pulang, misalnya dia bekerja di mana, di kota-kota besar atau misalnya di Blok Cepu. Kemudian tidak pernah pulang, tahu-tahu pulang bawa uang 50 juta. Jenengan langsung pundi, Pak? Tapi gak salat, yo ora iso ngaji. Lah niki saya takoki jujur mawon niki, penak-penakan mawon niki. Ora tau mulih setahun nyangoni wong tuane 50 juta. Bahagia mana? Utawa 100 juta kalau kurang banyak. Atau berapapun yang kira-kira pantas kanggo wong Cepu. Karena ukuran kepantasan itu tidak sama di setiap daerah. Kula mboten paham, wong Cepu niku sak pira cara dianggap cukup lumayan. Tapi saya tak takoki penak-penakan. Anakmu ahli jamaah, anakmu ahli ngaji, ini apa lebih menyenangkan daripada anak panjenengan dilalah salat ya ora tau, tapi anggere mulih nggawa duit. Nah, ini tak takoki ndak jujur-jujuran mawon Pak niki ya. Ah niki ya. Lah niki. Nah, mesti bingung jenengan. Mesti kupuh jenengan. Iki duit lho. Iki duit lho. Oke. Hah? Jere wa innahu li hubbil khairi lasyadid. Wa innahu li hubbil khairi lasyadid. Menungso iku kambek barang sing jenenge al khair. Al khair maknane apa jajal? Duit. Duit. Lasyadid banget pingine, banget demene, banget tresnane, banget kecantole. Lah, bingung to jenengan? Gak ini jawabane to bagian akhire awake dhewe. Lah nggih. Mangkane alhamdulillah awake dhewe diwarahi ndonga fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ya muga-muga lah bolo-bolo sing ngaji niki muga-muga mbek Allah Subhanahu wa taala digampangne rezekine. Lah bocah-bocah niki gampang rezekine jenengan ya katut to, Pak. Pokoke anggere bocah-bocah niki dadi bocah sing salih salihah. Salih niku kan alladzi ya'rifu huquqallah wa ya'rifu huquqal ibad. Bocah salih anggitmu bocah apa? Bocah sing paling ngerti apa yang menjadi hak kehambaan dan juga apa yang menjadi hak di antara sesama. Iku wong salih, Pak. Mbek pangeran yo njaga, mbek pepadan iku yo njaga. Iku salih, Pak. Muga-muga barokah ngaji bocah-bocah iki uripe penak. Amin. Penak omone cah candak cekele Quran lho, Pak. Napa lek cara Mbah Kanjeng Nabi apa ndawone lali yo. Sik apa gak iling-ilinge, Pak. Kula iki mboten ngerti lek niku khataman Quran saestu, tapi kula duwe sik. Oh nggih. Man syahulahul Quran wa dzikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma u'ti sa'ilin. Lho positif niku, nggih ta? Kanjeng Nabi nate dawuh ngoten mboten? Pokok bocah-bocah putra-putra panjenengan utawa bahkan jenengan piyambak mboten nate ndonga ning ngarsane Allah taala, mboten nate nyapo-nyapo karena fokus sibuk syaghalahu al-Qur'an wa dzikri an mas'alati. Pokok jenengan sibuk candak cekel Al-Qur'an. A'taituhu afdhala ma u'ti sa'ilin. Jenengan akan diberi sesuatu yang paling istimewa daripada permintaan orang-orang yang tidak fokus, tidak habis-habisan, mboten istighraq dateng Quran. Pokok awakmu fokus Quran tenan, nyandak Quran tenan. Wis ta lah. Kebahagiaan di depan mata, baik urusan duniawiyah ataupun urusan ukhrawiyah. Ojo amin tok ae. Iki ora butuh amin iki. Iki ora butuh amin, iki butuh ngelakoni, ora butuh amin, ini butuh konsistensi, bukan butuh amin. Karena amin iku ya biasa. Aku duwe kanca jenenge Amin Sururi ya wis ya. Kuwi ya gampang kuwi amin ya. Aku ya winginane cethuk wong Purbalingga jenenge Amin Muahhar. Amin yang ada di belakang ya. Dawuh Gus Fahim, ket biyen amin ini nang mburi ora enek amin yang amin muqaddam iki enek ya. Ndonga sik bar amin. Tapi ini tidak butuh amin. Yang paling penting itu. Lho saestu kan ngoten. Man syaghalahu Al-Qur'an wa dzikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma u'ti sailin. Sailingku ya, saraiku. Sik mumpung aku kelingan nih, Pak. Mumpung aku kelingan nih, kan gak iling aku hati sih. Terus iki malah iling sak sarai aku malah iling. Sak sarai mumpung iling. Aiman akafa ala qiraati kalami wa hadasani bi alfadhi wastahraga fi tilawati Qur'ani. Aiman akafa ala qiraati kalami wa hadasani bi alfadhi wastahraqa fi tilawati Qur'ani. Wong sing habis-habisan akafa iku maknane akbala. Akafa iku akbala walazima. Padha kabeh maknane ingkibab. Iku asline maknane padha. Misalnya kaya winginane niki kan Sa'ban to. Ini kan Sa'ban. Sa'ban itu kan syahrul Quran. Lho, Sa'ban iku anggitmu apa anggitmu? Sa'ban syahrul Quran. Makanya sahabat Anas dawuhne, kanal muslimun idza dakhala Sya'ban ingkabbu ala masahifa faqara'uhu. Cara sahabat Anas. Sya'ban iki Sya'ban ora patek sadar sampean iki gawe. Biyen iki ora saiki lho, saiki ora saiki nek mak wae Sya'ban wae selametan ngene iki. Wayah mangan-mangan tok ngene iki acarane. Wayah kuliner tok ya Sya'ban iki. Wayah kolesterol mundak ya Sya'ban iki. Dawuh sahabat Anas, kanal muslimun idza dakhala Sya'ban, wong biyen iku nek wis mlebu wulan Sya'ban, ingkabu ala masahif, ingkabu ala masahif faqara'uha. Ingkabu padha maknane ai akbalu walazimu ala masahifa faqara'uha padha. Wong nek wis mlebu Sya'ban zaman kuno iku mesti langsung kabeh ditutup, toko-toko ditutup, sembarang kalir ditutup, langsung fokus candak cekel Al-Qur'an. Mergo dawuh Mbah Kanjeng Nabi, syahru Sya'ban syahrul Qur'an. Ya ini protesnya Sya'ban dhewe, mergo Sya'ban niku diapit 2 bulan yang sangat mulia. Sya'ban niku diapit kambek Rejeb kambek Ramadan. Makanya protes dhewe ning pangeran, gak apa-apa jenenge. Gak apa-apa, njaluk-njaluk dhewe terus dikeki kowe dadi wulane aku nggateni kawulaku sing gelem nelateni maca Quran. Ingkabbu ala masahifa faqara'uha. Fokus total maca kuwi. Maca kuwi, maca Quran, maca Quran. Wis hataman. Tapi yo gak kuwi tok. Pangeran iku mesti perintah iku mesti loro. Semakin sampean baik nang pangeran, iku mesti sampean yo diperintah semakin baik dengan sesama, Pak. Wa ahraju zakata amwalihim tauqiyatan takwiyatan lidu'afa wal fuqara ala siyami Ramadan. Dan kemudian zakat mal yang ia miliki kalau memang diberi kecukupan akan dibagi ketika wulan Sya'ban supaya fuqara wal masakin ad-du'afa, orang-orang yang benar-benar membutuhkan juga siap menghadapi Ramadan. Lho ngono. Mergo kadang-kadang ana wong iku wis sembarang kalir cuma Pak, wayah poso ngono wis pikirane engko buka apa tanpa mikir dulure iso mangan apa ora, tanggane iso mangan apa ora. Wah, si awan bar dhuwur wis mau mikir engko buka apa ya kae, ese 4 jenis, 5 jenis. Makanane kabeh disiapne. Padahal ana tangga, ana dulur sing tempe siji kanggo wong sak omah diwolak-walik. Lho, wonten mboten? Mangkane wa ahraju zakata amwalihim. Pangeran iki biyen ngono kuwi. Kowe arep apik mbek pangeran, gak apik mbek wong, gak dadi. Lek cara bahasane tukul arwana lho. Tenan, beberapa tahun yang lalu, mungkin 4-5 tahun yang lalu, ketika masih ada apa kan biyen? Empat mata nggih namine nggih. Nggih, empat mata napa-napa. Kula jan tau ngrungokne tukul ngomong, yang paling penting hablum minallah, hablum minan nas. Tukul ngomong. Aku dadi apal sampe saiki. Oh iya penting. Penting lho saestu. Sing penting ngono. Hablum minallah, hablum minan nas. Lha pancen yo ngono kuwi. Ning ndi-ndi nggon niku mesti ngono kuwi. Anishkurli wali walidayk. Anishkurli wali walidek. Sampean mencoba bersyukur pada Allah Ta'ala saja, itu tidak cukup, Pak. Jenengan sok-sokan matur suwun be Allah Subhanahu wa Ta'ala tok, tanpa matur suwun kepada orang-orang yang ada di sekitar panjenengan. Gak iso, Pak. Gak cukup, Pak. Jenengan sok-sokan matur suwun mbek pangeran tapi lali matur suwun mbek bojo misalnya. Matur suwun mbek wong tuwa, matur suwun mbek anak. Lho penting iki. Matur suwun mbek guru apa maneh. Abdi, niki dawuh Allah Ta'ala wonten kitab I'anatit Talibin. Abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajritu an ni'mah ala yadayhi. Kawulaku, awakmu urung cukup utawa urung iso dianggap syukur nang aku sadurunge kowe wis iso matur suwun ning wong-wong sing nyebabi awakmu kaya saiki. Apa maneh bocah-bocah santri iki. Bocah-bocah santri iki. Nek awakmu urung iso matur suwun mbek gurumu sak apik-apike. Kamu jangan sok-sokan kemudian arep tasyakuran, arep nyapo. Matur suwun sik nang wong tuamu sing habis-habisan golekne sangu awakmu, ndongakne awakmu supaya awakmu iso mondok kanthi tertib, kanthi apik. Pertama, kemudian dengan guru-gurumu yang dengan telaten. Wong kowe dudu anake dhewe lho diulang. Hah? Awakmu itu dudu anake dhewe, kowe anake wong liya broyo. Kowe anake wong endi gak jelas, gak paham kok omahmu endi gak roh. Ngono kok ya kelakon Pak Afandi sak keluarga gelem mulang awakmu. Nek awakmu gak matur suwun ya berat. Berat, matur suwun. Syukur, syukur. Abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajritu an ni'mah aliyatihi. Lha nggih. Aku mau ceritane apa sampai lali ya? Nggih. Ingkabu. Lah ya gak, aku mek nyeritakne betapa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu selalu seperti itu. Mergo cara Imam Nawawi, kok Imam Nawawi, Syekh Nawawi Banten, Syekh Nawawi Al-Bantani, Mbah Kiai Ma'ruf Amin iki lho. Mbah Kiai Ma'ruf Amin. Di salah satu kitabnya beliau mengatakan bahwa inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala niku tarji'u ila khaslataini, at-ta'zim lillah, kemudian wasyafaqah li khalqi. Sampean ngaji, pokoknya awakmu ngaji, awakmu pengen cedek mbek pangeran, syaratnya mek loro tok. Semakin kamu ngaji, kamu harus semakin dekat dengan Allah Ta'ala, semakin takut dengan Allah Ta'ala, dan yang kedua adalah semakin kamu ngaji, kamu harus semakin memiliki kasih sayang, memiliki kepekaan terhadap sesama. Pokoknya awakmu ora duwe kuwi berarti gagal ngaji. Maka semua perintah Allah selalu bermuara pada dua titik itu. Semakin meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, gitu. Man izdada ilman walam yazdad huda. Lah, iya kan? Ini bocah-bocah mon apalnya apa gak nyuruh cah-cah iki, Pak? Kandhan ini bocah-bocah top-top kabeh lho, Pak. Sampeyan ya aneh-aneh Pak Fandi. Sampeyan ten kaomongi santri-santri ploso sing alim gak sampeyan tok. Bocah-bocah ya iso, Pak. Sampeyan ya aneh. Lam yazdad minallahi illa bu'da. Lam yazdad minallahi illa bu'da. Semakin kamu pinter, kowe tambah hafal Quran kok kowe tambah ora wedi mbek pangeran, berarti sudah bahaya, bahaya. Lek mek ngalim-ngaliman, iblis itu super ngalim. Iblis itu ribuan tahun khutbah di hadapan para malaikat. Ngalim tenan iblis. Iblis sing ngalim tenan. Lek mek ngalim-ngaliman tok, wah pirang-pirang wong ngalim gak selamat. Pirang-pirang. Apa maneh mek anake kiai, la ilaha illallah. Oh, anake nabi gak selamat Anake nabi gak selamat enek apa maneh mek trimo. Sementing aku kan anake kiai, bapakku kan, oh bapakku piye? Lah wis ngene iki wis ora urusan, malaikat ora takok kuwi. Lah malaikat ora tau takok anake sapa? Sing takoni marabbuka. Wa man nabiyuka? Ya paling penak wis pokoke jawabane padha mbek Pak Fandi ngono. Paling penak jawab. Wis paling penak ya ngono kuwi jawabane. Pak Fandi engko paling pokoke jawabane sami kali masyayikh. Wis ngono-ngono kuwi tok bulet ngono tok ae. Engko terakhir jawabane persis napa sing dijawab kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wis ngono tok. Lah arep piye maneh? Arep nyapon neh. Awake dhewe piye wis gak paham awake dhewe. Nasibe gak jelas ngene iki. Selalu seperti itu. Ayat apapun dah. Innallaha ma'alladzina taqaw walladzina hum muhsinun. Misalnya begitu. Ihsan. Alladzina taqaw, membangun. Allah Subhanahu wa taala itu pertolongannya, penjagaannya, kasih sayangnya selalu diberikan kepada orang-orang yang penuh ketakwaan, tapi walladzina hum muhsinun. Orang-orang yang siap ihsan. Sama delok ning tafsir-tafsir awake dhewe. Muhsinun niku nek aku gak lali yo. Ya mangkare yo rada lali ya, tapi insyaallah gak lah. Artine gak salah maksud ngono lho. Niku sailingku, ihsan niku lek mboten kleru niku nggih bil auni, bil auni. Jadi kesiapan kita untuk menolong sesama, membantu sesama. Pokoke wallahu fi aunil abdi maka al abdu fi auni akhihi. Maka al abdu fi auni akhihi. Yes. Pokok awakmu open mbek wong mesti diopeni Allah mbek. Mesti diopeni mbek Allah taala. Mangane ora usah gumun nek ana kiai-kiai kopen kuwi maklum. Lah wong anake wong gak jelas saya diopeni apa maneh. Lah nggih pancen ngono kuwi. Fa amma man a'ta wa amma man a'ta waddaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu. A'ta dhisik, a'ta dhisik. Pokoke apik sik mbek wong. Lek sampean duwe luweh kekno, aja mau untal dhewe. Aja mau untal dhewe. Baru kemudian mencoba bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sementing mbek wong apik sik. Sampeyan mbek pangeran apik, mbek wong gak apik ya neraka luwih cedhak. Mbek wong luar biasa, mbek wong tua, mbek Allah taala luar biasa, mbek wong tua gak ngregani, ya wis neraka ning ngarep lawang. Positif nih. Positif. Neraka di depan pintu. Makanya ya selalu seperti itulah, selalu seperti itu. Aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimus shalah, salat, penting salat itu. Awwalu ma yuhasabu bihil mar'u, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah salatuh. Ana sing dawuhaken as-shalah. Pertama kali kita dihisabi babagan salat. Iya. Tapi kan bari wa atuz zakah. Iki kan ora urusan pangeran, urusan sesama. Duwe duit, duwe barang sing turah, keke. Makanya mugi-mugi lari-lari niki estu-estu dados lari-lari sing sae indallah subhanahu wa ta'ala. Pokok sae indallah niku mesti sae indan nas. Lho nggih niku. Mergo nek awakmu ke api, sampai Allah demen mbek awakmu, wong mesti demen. Awakmu kok terbangun menjadi orang yang tidak menarik, berarti kamu di mata Allah subhanahu wa ta'ala ya pancen gak menarik. Wis gawan kuwi. Iki wis gawan. Makanya muga-muga awakmu kabeh dadi santri sing menarik. Dadi sing menarik zahir batin. Mergo ngene, nek awakmu iki gak menarik, secara pribadi kamu ini ndak menarik. Siapapun termasuk alumni-alumni gak jelas niki. Iki nek awakmu sampai gak menarik, maka yang paling dirugikan itu adalah masyayikhmu, adalah guru-gurumu. Bagaimana kamu akan menjual ilmumu? Bagaimana kamu akan menjual alma matermu di hadapan halayak ramai, di hadapan masyarakat banyak, kalau kemudian sampean ngedol awakmu dhewe gak iso. Ilmumu iki kan wis angel. Ngajimu iki lak wis rada angel. Ora angger wong iku duwe bakat ngaji. Kemudian kita diperintahkan oleh para masyayikh kita untuk menampilkan bahwa ngaji itu sebetulnya mudah, supaya orang tertarik. Tapi bagaimana mereka akan mau ngaji dengan kita kalau kita secara pribadi orang menarik? Makanya wajib awake dhewe dadi santriku kudu ilfun ma'luf cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al mukmin iku ilfun ma'luf, la khaira fiman la ya'laf wala yu'laf. Sama sekali tidak menarik, tidak boleh seorang santri tidak membangun pribadinya secara menarik dari pihak manapun, dari siapapun. Pun lah, kula mboten perlu matur kathah wonten ngarsa panjenengan, sing paling penting kula namung saged nderek ndongaaken monggo sami-sami kita suwunaken dhateng Allah taala. Mugi-mugi pondok niki estu-estu dados pondok sing istiqomah. Pondok sing sae lan bolo-bolo sing ngaos wonten mriki estu-estu pinaringan manah sing tumaninah sakinah lan pinaringan ilmu sing manfaat barokah lan bolo-bolo sing sami khidmah wonten mriki nggih termasuk Ki Afandi. Ki Afandi yang gitu masuk kiai terus duduk khidmah ning kene ya tetep lho Pak. Bukan berarti pondok ini milik Kiai Afandi, ya tidak juga. Ora enek ceritane kiai ngaku ini pondok saya ki. Soya saya. Apa-apaan gak iso. Idza utliqa sampean bangun pondok berarti itu sudah milik umat. Sampean bangun masjid berarti itu sudah milik bersama. Milik umat. Mau sapa? Gak iso, Pak. Ini moga-moga siapapun yang khidmah di sini termasuk pengasuhnya dan para pembantunya, moga-moga benar-benar diberi kekuatan zahir batin oleh Allah Subhanahu wa taala. Lho ini penting nih saestu. Tempat-tempat seperti ini harus panjenengan dukung, Pak. Para bapak, para ibu, niki panggenan, ini panggenan paling penting. Ini luar biasa istimewanya. Ini adalah penyelamat bagi kita semua. Penyelamat bagi anak-anak kita, tempat-tempat seperti ini. Ojo sampai tempat-tempat ngeten iki malah gek napa malah sakniki. Engko jenengan kula nggih bingung, Pak. Tapi alhamdulillah, Pak, niki mbok kula mboten paham, niki kudu disyukuri napa mboten. Akhir-akhir niki beberapa tokoh kita, karena diawali oleh salah satu tokoh yang paling berpengaruh di bangsa ini, salah satu dari sekian banyak tokoh yang paling berpengaruh di bangsa ini mengatakan bahwa ngaji ini tidak duwe masa depan wisan. Nah, niki saya ini awake dhewe pun siap-siap pensiun, Pak. Aku ya tak cocok punya. Pek susu kesel ngaji. Nggih gak pikir-pikir ngoten niku. Yen pun mireng dereng niku. Pun mireng jenengan. Ada satu tokoh bangsa ini, panutan kita semua, kemudian mengatakan, "Ibu-ibu, mau dibawa kemana nasib anak-anak panjenengan kalau panjenengan bawa? Buat apa itu?" Hah? Ya, makanya para kiai siap-siap pensiun pados acara lintu, nggih. Toto-toto. Iki mboten napa-napa. Kula kedirian pun matur, kita itu harus ikut dengan situasi-situasi seperti itu. Ndak boleh ngelawan karena apapun al-maghlub mulaun bitaqlidil ghalib. Sampai modar wong kalah kudu manut kambek sing menang, dan alhamdulillah beliau adalah pemenang di bangsa ini. Nah, ya oke. Okay? Jadi beliau harus kita ikuti. Perintahnya adalah kalau memang ibu-ibu pengen anaknya punya masa depan yang cerah, yo aja ngojah ngaji, ngojah ngaji, ngojah ngaji. Lah ke lek jenengan derek niku ki mboten napa-napa, wong itu memang tokoh kita, panutan kita, nggih derek mawon. Lah kula nggih cocok mawon. Pensiun ngaji adalah ket biyen lho, Pak, bayangno. Wong ngaji iku jere lek Jumat prei. Nyatane awake dhewe ora prei, malah biaya tekan kene. Aku inginane pondoke wis haflah, gitu. Berarti kan sudah selesai. Malah ora mandek. Mualah celuki wong pirang-pirang, la ilaha illallah. Lho gitu. Lah ini ada kesempatan di mana pimpinan-pimpinan bangsa kita sudah mulai mempertanyakan betapa bahayanya ngaji dan tidak menjamin masa depan bagi anak-anak kita. Sebaiknya kita segera pensiun. Mugi-mugi pensiun kita estu-estu dipun tampi kalian Allah Taala. Aku ya pengen tadi dalan ya cocok ae, mboten napa-napa. Lha pripun? Kalau itu menjadi sebuah aturan negara, apa yang bisa kita lakukan? Genderek kan? Demo. Lah sampean santri kok demo, santri gak tau diwarai demo. Mulai kapan santri demo? Enggak ono santri demo. Ndak ada. Ya sudah. Ini nasib awake dhewe kalah, Pak. Nasibe wong kalah. La ilaha illallah. Lah nggih. Lah nggih pripun? Badhe napa malih? Dawe aja ngajak-ngaji. Saya heran betul, kenapa kita harus ngaji? Mau dibawa kemana anak-anak itu kalau ngaji? Lah, aku dhewe yo mikir, lah iya bener iku. Kok iso ngono? Aku ya ngono, aku ya mboten. Lho, kan biyen kok ora ono wong sing ngomong ngono kuwi. Lah iya, panggah ta'allamu al ilma. Fa inna ta'alluma utlubu al ilma fa inna ta'allumahu lillahi khasyah wa talabahu ibadah. Kitab-kitab aduh kok ngono, ngaji yo ngaji yo. Kowe iki gelem ngaji, iku nuduhne nek awakmu iku duwe wedi mbek Allah Taala. Kowe budal ngaji masih tuwa turu tok neng pondok iku wis ibadah. Kok gak padha kambek tokoe awake dhewe. Wah, gak cocok aku. Dawuh Kanjeng Nabi utlubul ilma walau bainaka wa bainahu bahrum minan nar. Apapun yang terjadi kowe kudu tetep ngaji. Kullu fardin, walaupun di antara kamu dan ngaji dan pondokmu terpisah api yang sangat hebat di sana, kowe tetep budal ngaji. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Ketoke iki nek sing terbarukan, Pak. Ta lho, Aku batinku, lah piye kok gak cocok mbek Mbah Kanjeng Nabi. Tapi menarik niki, Pak. Menarik niki. Lah nggih, lha mboten awake dhewe ket biyen ngertine mek ngono tok, kullu ibadatin kasolah wa zakah wa saum furidat fi waqtin duna waqtin. Semua ibadah itu ada waktunya. Jumatan ini dina Selasa gak sah, Pak. Poso Ramadan ulane Maulid iku ya ora dadi. Hanya alasan ngurmati mulutane Mbah Kanjeng Nabi ora dadi, Pak. Kudu tetep ngenteni Ramadan bar Saban. Tapi wa ta'allumul ilmi fardun fi jami'il halati fi jami'il azmani wal halat. Cuma babagan ngaji dalam kondisi apapun iku tetep. Mergo semua hal itu harus dingilmoni. Semua perilaku kita harus ada ilmunya. Semua ilmu kita harus ada sanatnya. Semua ilmu kita harus ada percontohannya. Karena al-qiraah wal ilmu sunnatun ya'khudhuhal asahir anil akabir. Laulal isnad laqala man sya'a ma syaa. Bahwa Quran dan segala macam kandungan di dalamnya, kemudian ilmu yang mungkin mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, itu adalah perilaku. Contoh, Pak, sunnah, perilaku yang bisa kita lihat dari para sesepuh, dan sesepuh kita mengambil dari sesepuh pendahulunya, adik-adik kita mengambil dari kita. Iku kan ngono kuwi, tapi kita gak cocok ambek pimpinan-pimpinan bangsane awake dhewe, Pak. Aku luwih cocok pimpinan bangsane awake dhewe, Pak, tenan. Jere atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Aku iso cocok ae, aku pakai duit dalil melu kuwi. Pokok saiki aja ngojang ngaji, Pak. Mergo tidak mensejahterakan. Paham ora, he? Lah iya, lan niku jenengan kudu siap-siap, Pak Afandi mulai siap-siap, buka toko, buka opo. Ah, terserah lah. Mulai tangkat ningali paspor, Pak, siapa tahu ada lowongan teng pundi tenaga kerja teng pundi ya. Loh, iya, Pak. Penting ini, persiapan itu penting. Jadi al isti'dad itu adalah segala-galanya, persiapan. Persiapan, Pak. Niki keranten lha piye? Ya salahmu dhewe. Ya sesuk lah, sesuk, sesuk. Ngenteni apa lah lek wis pemimpin awake dhewe ganti acara. Pokoknya saiki pemimpin awake dhewe lagi ngoten niku. Tidak ada satupun kemudian tokoh bangsa ini yang berani membantah itu. Karena semua omongannya orang menang itu benar. Sama kudu ilingi. Semua omongannya orang menang itu benar. Sampai modar, sampai mimiran bocah MU minggu-minggu ini gak bakal bener di hadapan pemain Liverpool. Gak bakal bener di hadapan siapapun yang mencintai Liverpool. Ora bakal. Semu angope wong menang iku wis masyaallah sadaqallahul azim. Paham eh? Wis to, tenang. Jadi, lha nggih saestu. Makanya kula matur teng pundi-pundi bahwa NU ini hanya besar sebagai jam'iyah tapi sangat lemah sebagai jamaah. Apa piye arep mau walik padha wae terserah. Terserah lah. Yang penting slogan NU adalah yang paling top di dunia, bukan hanya di Indonesia. Jam'iyah dengan jamaah terbesar sedunia itu hanya omong kosong. Nggih mung ngapunten lho, Pak. Ngapunten, Pak. Jangan aja tersinggung wong kula pancen ora pati NU. Lho artinya gitu lho, kalau di babakan iki lho, di babakan iki kula mboten patek cocok kula. Sebabe ya ngoten niku wow. Tidak ada satupun tokoh NU kemudian berani bicara. Tidak ada. Mboten enten. Apa maneh non NU, padahal sing ngerti pentingnya ngaji rata-rata kiai NU. Betapa kalau kita tidak ngaji, selesailah kita. Karena Islam dibangun akan asas keilmuan. Laulal ulama ma'araftul anbiya walaulal murabbi ma'araftu rabbi. Yang membuat kita tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala pernah mengutus Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keberadaan ulama. Kemudian kita mencetak ulama-ulama berikutnya bukan menjadi sesuatu hal yang prioritas bagi bangsa ini. Terus para tokoh-tokoh kita diam semua menganggap itu adalah sebuah kebenaran. Yo, MU tenan nasibmu. MU tenan nasibnya, yo wis lah eh. MU, artinya apa MU itu? MU itu adalah orang yang sangat bangga akan kisah-kisah kehebatan masa lalu. Paham eh? Eh? Iya, Pak. Ngono, Pak. Tapi sih lumayan MU karena MU punya pergerakan tertentu untuk kemudian membangun kebanggaan dan kebesarannya pelan-pelan. MU lumayan, MU kuwi. Lumayan awake dhewe gung gambar. Kita sama sekali belum menggambar. Ketika kita punya Romo Kiai Khalil Bangkalan, kita punya Romo Kiai Hasyim Asy'ari, kita punya Mbah Wahab, kita punya Mbah Bisri, sampai detik ini belum gambar ada tokoh-tokoh sekelas beliau. Berproses menuju beliau masih sangat jauh sekali. MU mulai, Pak. MU mulai ada pergerakan dia. Dia akan mencetak beberapa tokoh sekelas. Pelan-pelan dipadakne Roy Keane, pelan-pelan dipadakne Eric Cantona. Walaupun yang ketemu masih sekelas Maguire dan lain sebagainya, lah, tapi ada proses itu. Bangsa ini Nahdlatul Ulama tidak memproses itu. Yo malah sing penting kabeh apik, padang kabeh, syukur-syukur. Apa lah, aku gak paham, gak iso matur kula punan. Sing penting muga-muga putra-putra panjenengan iki, muga-muga putra-putra niki estu-estu dipun futuh kalian Allah Taala. Dipun bikak manahe kali Allah Subhanahu wa Taala. Aku lek diomong ning ngene iki, aku lek pas ngomong ngene iki mesti dianggap wong-wong kampanye. Iya. Pancen iya. Tapi santai mawon jenengan dan tidak perlu risau karena kampanye kita itu potensi gagalnya tinggi. Tenang saja. Tapi kan kegagalan, keberhasilan itu kabeh itu semua kan di tangan Allah Subhanahu wa Taala. Kewajiban kita ya memang kampanye. Memang kampanye. Betul apa-apa? Kalau kampanye pondok pesantren, kampanye ngaji dan kampanye mendukung siapapun yang kemudian punya konsentrasi untuk ngaji, untuk kepesantrenan. Dan sampean harus sadar, tidak ada satupun yang memiliki minat terhadap pesantren kecuali memang orang-orang dari pesantren. Pun namung ngoten niku tok. Makanya terserah, sedaya nggih terserah jenengan. Nasib panjenengan wis ngene iki gawan bayi. Kalah niku wis kan biyen awake dhewe kalah niku pun tenang mawon. Wong aku wis bukan masalah biasa kalah. Bukan masalah biasa kalah, tapi kita ini memang kadung membiasakan diri bahwa musuh tersulit kita, musuh paling semangat untuk melawan kita adalah teman kita sendiri. Itulah kenapa kemudian kita tidak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk berhasil. NU babakan solawatan paling gede, Pak. Babakan haul haflah gede gak karuan. Wong akeh ewon wong teko. Tapi nyalon lurah gak tau dadi. Lurah, Pak, kelas, apa meneh nyalon bupati. Aku yo gumun, bupati ini lah NU to. Bupati ini lah NU to. Aku yo gumun, kok iso Cepu iso ajene? Blora kok iso duwe bupati NU iku lho nggih gumun, piye ceritane? Muskil lho. Kok yo ndilalah, eh? Iku mesti wong sak Blora turu kabeh iku. Kok dengaren menang maksud ngono lho. Mumpung tiange mboten enten. Oke. Ngoten niku ya ana faedahe kanggo NU, Pak. Eh? Oh, ya, dukani mawon mboten napa-napa. Lho, penak wong anake dhewe. Jenengan kan kabeh wong NU, punya hak untuk memarahi mereka yang berkhidmah atas nama NU, berkhidmah atas nama NU. Lah lek kecuali lek bupati jenengan niku mboten wong NU, salah jenengan kudu meneng. Lah duduk sapa-sapa kok. Duduk sapa-sapa arep jenengan seneni, ya mikir-mikir, Pak. Lek si anake tangga gak apa-apa. Lah lek wong liya kecamatan mau getaki. Ayo. Ah piye? Kan gak masuk akal, Pak. Iya. Kula nggih muskil. Sapa jenenge, Pak? Mas, sapa jenenge? Mas Arif. Ah, Mas Arif, kok yo menang, kok yo muskil, kok iso wong NU menang bupati? Padahal umumnya NU itu lurah tok gak dadi lho, Pak. Lah iya toh. Makanya kula niku mboten gumun. Aku sampe gak iso medun aku. Kula niku mboten gumun. Saestu niki. Innallaha lam yu'ti ahadan bil furqati khaira la minal awwalina walal akhirin. Niki dawuh Sayyidina Ali. Innallaha lam yu'ti ahadan bil furqati khairan la minal awwalin walal akhirin. Allah Subhanahu wa Taala tidak akan pernah memberi satu hal yang istimewa kepada siapapun yang tidak mau kompak. Mulai generasi awal sampai detik ini. Ini dari Sayyidina Ali, mulai zaman kuno makuno sadurunge Mbah Kanjeng Nabi sampai di mana Sayyidina Ali dawuh niku. Fa innal qauma idza tafarraqat qulubuhum wa la'ibat bihim ahwa'uhum lam yarau lil manfaatil ammah mahallau wala maqamah. Karena ketika kita masing-masing punya rencana sendiri-sendiri, duwe gawe dhewe-dhewe, kabeh blantian dhewe-dhewe. Nggih nuwun sewu niki, Pak. Fala yarawna lil manfaatil ammah mahallau wala maqamah. Kiai, lho sing penting niku kiai, Pak. Sing penting niku kiai, anggitmu apa? Kuncine-kunci niku kiai. Artinya kalau mau boleh jujur, yang paling penting untuk bangsa ini ya Nahdlatul Ulama itu, NU itu. Dan kemudian NU sudah tidak memiliki kepedulian terhadap hal-hal semacam ini, tidak memiliki kepekaan dan sensitivitas terhadap hal-hal semacam ini. Ya wis, taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Loh, tapi mboten masalah, jangan mboten usah putus asa, pancen likulli syai'in ajal. Semua ada masanya. Wa likulli syai'in ajalin kitab yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu umul kitab. Pun to tenang mawon. Pancen wis waya bar yo bar, Pak, santai mawon. Yo akhirnya dipaksa lho, Pak. Mosok jenengan lho iya terus positif kuwi. Idza jaa ajaluhum terus piye? Lha wis wayahe bubar-bubaran terus biar apa? Nek nyapu ya gak apa-apa, wis kabeh wis biadillah. Wis muga-muga awake dhewe kabeh paling slamet ngono tok ae. Slamet ning ngarsane Pangeran ning donya jelas. Tapi siji-siji carane sampean slamet ning ngarsane Pangeran, aja mati nganggo KTP kiai. Lek dina-dina model ngene iki, tenan. Aja pisan-pisan mati konangan malaikat sampean iku setengah kiai. Gak selamat tenan sampean. Gak selamat tenan. Lah iya positif. Positif. Lah, Masya Allah. Pancen angel wis matur ngene iki, wis angel lah. Aku wis angel matur ngene iki. Wis pokoke tenan. Mergo sing paling ngerti bahwa semua hal buruk ini akan terjadi iku mesti mergo kiai. La yazalun nas bi khair mastaqamat a'immatuhum wa hudatuhum. Lek pengen Indonesia bagus, maka a'immahnya Pak Jokowi CS sing benjing badhe rawuh wonten Cepu niki, gitu. Rencanane jadwale badhe rawuh to nggih. Pak Jokowi dan semua anak buahnya semuanya on the track sesuai tupoksinya. Yang kemudian yang kedua adalah bagaimana para kiai-kiainya, para tokoh-tokoh agamanya berjalan lurus ala sabilil huda, aman Indonesia. Lha Pak Jokowi ini pun bekerja dengan sangat luar biasa, kados wau dipun dawuhaken panjenengan to nggih. Pak Jokowi niku mriki habare badhe maringi napa, Pak? Sertifikat kagem masyarakat. Kalau Pak Jokowi sudah bekerja sebagus itu, kenapa kemudian Indonesia tetap seperti ini saja? Indonesia panggah ruwet ae. Berarti sing masalah Pak Afandi dan kawan-kawan. Pun ngoten mawon nggih. Kula mboten saged matur malih, pindah malih, mugi-mugi pondok niki estu-estu manfaat barokah. Mugi-mugi istiqomah, mugi-mugi mustamirah min yaumina hadza ila yaumil qiyamah, lan lare-lare sing sami ngaos wonten mriki estu-estu pikantuk ilmu sing manfaat ingkang barokah. Kula ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon. Ngapunten, ngapunten saestu. Oh nggih namung santai-santai mawon, guyon-guyon. Mboten napa-napa, Pak. Kula nggih biasa. Ngeten iki jenengan nggih mboten cocok kali kula nggih mboten napa-napa. Kula nggih mboten ngurus ngoten niku. Tapi jenengan harus ingat, tidak ada satupun omongan saya yang keluar dari kitab. Lho, niku sing kudu mbok eling-eling. Dadi lek jenengan mboten cocok kali kula, berarti jenengan gak cocok ambek kitab. Kira-kira ngono ya. Nggih, kira-kira ngono. Lek jenengan mboten cocok kali awak kula mboten masalah. Mboten masalah. Ngapunten ingkang agung sedaya mawon, khususnya dhateng Mbah Nyai Bat, khususnya dhateng Pak Afandi sak keluargi. Ngapunten kagem para wali santri menawi wonten pematur-pematur kula sing mboten tepak kalih penggalih panjenengan, kula nyuwun agung pangapunten. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.